Kembali Mbak Esti. Bakule temanggung nih Mas. Hareng. Bako Mas. Tak soto pino. Kombak. Dereng amlok wis. Oh, wis kula njaluk. Jare langsung ditundang. Oh, iki. Mulai iki langsung. Sugeng njang Mas Sano. Nggih, sugeng njang Mbak Esti. Sehat selalu. Pangestunipun. Oh, iya. Aduh karena tambah maju. Amin, ya Rabbal Alamin. Kowe iki Sanus ora cangek kok ya. Sanus. Boleh burine nyong bener-bener. Ya lah kosong iso kabeh. Nggih, Mas Gareng. Wayah kowe iso wayah kayu, semangat. Semangat pokoknya. Semangat bayaran pindo. Alhamdulillah. Heh. Wis tambah nek mbak gundel 200 tak karo nyelung preti malah mung ora teko. Cih, ini kok kan diambil spinning suasana. Nggih. Dasaripun wonten Mbak Isti. Pamulyanipun menapa? Saking Pak Bejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang nyuwun lagu Ijin Miring kalian Sarung Jagung. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Ijin Miring dipun aturaken langkung nggih. Nah, Ijin Miring. Dipun bawani napa mboten Pak Isti? Alhamdulillah usah. Laras pun sedro welok derek. Kula derek. Nggih. Derek sing bonang, dasare sing bonang menika putri. Nggih, jan ayu-ayu nggih. Pengrawit madu karam menika mboten mung katone wonten putri iki. Oh, luar biasa. Tasih cewek-cewek kok iki to, tasih sekolah iki. Oh, cewek-cewek kok. Nek gedhe wae lanang kok iki, Dik. Pasti gadis gitu. Ini bakal apa yang dikirim mantan yang kebumen, Cok? Alhamdulillah. Gue lunang, contoh sakiter terang kono. Gue kadirin, Ben. Nah, gue LP kadirin kok jagang prono, bareng-bareng gue. Ya. Kering, monggo. Ya. Melu dong. Ya, buka kijing miring. Ya. Yo. Mas Gareng miring yo, Mas. Monggo. Kantor dibantung para kandang terus nopo tamu bapak-bapak mas-mas. Meja satu, meja dua, mobil dan tadi derek bakso kijing miring.
kaya saya iso ora ora cethol malah. Wajib letik gulane Jawa. Lah iso ae. Bejak ketitik oleh ketua. Kalau ini buat saya salah, ini saya pecindiannya loh. Kok bisa? Ya, kalau saya gede, Mas. Kalau orang-orang semajaran, kalau Mas Gareng, kok menang, kok nembak. Kok sih, kok nembak Dewi, kok? Nanti ya, apa asosiasinya apa itu? Wajek ledek kulan ejowo bulune sidik barang itu. Ya, ini apa toh, Mas? Sarung sih toh. Ora. Apa toh? Ora. Ala opo Mas? Opo yo? Ayo opo. Ala opo Mas? Sikat WC. Sikat WC ku ana wulune, Mas. Lho, lha kok priye? Sik, barang itu ki mesti gagange. Yo ana tah liyane sing barangnya cendek puluh nih kebegono. Apa menjeng? Sikat cemir? Saku, saku. Oh, ini lantai sisi mama. Anak tekek ngombe ekstra jos. Ternyata anaknya suking. Ngombe tememplek kotes-kotes apa? Gua ngecek. Ayo kecis. Ngecek, kenceran. Masuk kecer kotes-kotes gitu. Ngecek naik kenceran. Iya. Durung diubah kayak gini wis dredek to ki lho. Oh, tur. Tapi kita ini sing dredek iki kudu ngecat to. Ngecat, cat iki kan kudu sing kentel. Ya. Lah kok dong dredek kuwi hancur. Gas. Ayo Mas ngecat Mas. Gua ngomongi ngecat. Ojo, ben dong Mas Lego. Mas, kicin ngapir, ayo Mas. SMP iya apa? Hah? SMP iya apa? Sekolah menengah pertama. Aku juga SMP. Saya kira sambal meh pedas. Aku juga SMP. Nongar panjang kubur sehat walafiat. Sebenernya ayo. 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 Ojo tarung lo. Ojo. Ojo tarung gua. Gak ingin. Apa kowe mau apa barang disogok kok bojone iki lho. Kamu tak mau tahu aja. Lah gak takon kok sarung apa sarung kok ora kok lho. Ora. Lah ora apa? Jarine kuwe ralon kebebeten lemut, lumut jarine kuwe. Ora. Disogok ae mak wos. Berarti sak durunge disogok ora metu. Kalau kok. Bumpet ngene. Bolongan secuil kuwi ora ono. Ya Mas. Barang disogok terus logok. Thank you.
Bapak Ibu Tris Doyo makanan kalau mau lu krik wis mulai rusak wis padahal. Nek krik ya lu gulung lu rojah rajek. Ya ora wong wis rapi. Priye kok wis terakhir kowe? Sing terakhir. Oh alus alus kok. Ayo ayo alus. Alus. Priye. Tahu pecel. Tahu pecel. Tipe nih suka. Dengar tiga kong. Satu ke tiga. Aku bayar uang. Bayar bayarnya pernah kering ya. Ya orang. Aku bayar uang. Maksudnya tanggung bayar lu. Tapi besok masih digigam. Itu masalah. Tahu anti. Tahu bacem tiba neng suket. Dengar tiga gem. Sehingga gore-gore-gore ini welut urit dicekal indasi rancisannya kuat kapi toh kamu punya welut ya? Wah jiblok yang welut itu loh dibur dikem nih sehingga malah ngerente bisa ini yang ngiter ini heboh bareng Rere mangkat ini heboh semangat lepas ya Bukan kados adat sak niku. Oh, iya. Oh, Mas. Ya. Hah? Jenenge Oparian kok. Ya, Parian dikira larat nggote dikocok terus suwe-suwe muntrat. Oh, alah. Rusuk itu bukan sehat membangun. Ora. Apa aku sponjo loh. Nek wong kari pergi mesti bakal sensitif. Apa rene? Ada yang merasa tersindir itu ora. Lah apa rene kuwi, Reng? Kuwi minuman soda, Mas. Oh. Minuman bersoda ketika dikocok kuwi terjerot to ki lho. Tak tutupe ora buka. Heh? Lah buka tutupe masa jerot? Kelalen. Oh berarti buka terus nembe di ngene iki. Ngene kok ngene ya. Lah foto yang penting dikocok. Kamu tak bikin aku lara kabeh. Hah? Jangan khawatir nanti pijeti. Kakak mbok. Ya sepisan suwuk iki. Ya. Ya. Saya Pak Bejo, kalau bersaing di jemire kan sarung jago. Ya, sarung jago sih bagi ngatur di tempat. Mbak Ima? Mbak Ima ya? Oh Mbak Dinda, oh, ya bukan jake, begini pokoknya. Ya sudah serang ini pokoknya. Tak panggil, dipanggil Dinda Bestari. Ayo kita ini, yuk. Nah ini Dinda. Ini bagus, ini senang koke. Sindir sih paling dua ini sampai dura mas. Melu tenangnya gus. Bagus nih gue, sinyal sih gue. Putih dong. Ah, ini uangnya nih. Oh, itu namanya Mas Bagus. Nah, pas salaman sih kalau Mas Bagus no. Oh iya no. Pak Guru. Tapi kok atur ya? Pas aku betul nih. Pak Guru saya sering ngorong hati. Bagus. Iya. Dikit-dikit. Sarung jagung. Sak bubare Santoso ra enek iki bagus ora ati terus. Tenang, kok male kok sido lho, Mas. Iya. Kok kan ora ngerti jodho kuwi ora ngerti kabeh. Betul. Mbok menawa kanti di jodhone bojone kuwi iki malah beres. Beres, Mas. Ayo lagi-lagi. Pripun? Terus jelas. Wes terus. Ayo, ulangi lagi kali lagi. Lho, oke toh. Kok sekali lagi terus. Ngati apa? Ya. Sarung jagung dipunatenaken ngangge bolang rumiyin. Nah. Rapi namun rapi. Nah, sakemu. Dandang guru ya kena. Nah. Nganggo asmara ndoro ya kena.
Oh dia pernah. Apa? Asmarandono. Okay. Asmarandono. Asmarandono dari Adi. Oh ya. Yeah. Mas bagus sama meresahkan. Piye Gus? Cek gareng benyaron kowe dagel kok piye? Mumpung kesempatan sawer karo Dinda. Nek cara aku nek wong lanang ya mangkat. Monggo kakang Yoto. Primon. Kamu aja male kok nabuh saron, medol saron kuwi nyok iso. Mahasiswa isi jurusan kerawitan. Oh, kerawitan. Ditakoki, Mas. Pripun? Ditakoki, maksud skripsi ini nopo kaya ngoten niku. Oh, aku iki duwe skripsi opo? Mau tahu apa mau tahu? Yo ben ngerti, wis apa ngerti kok. Aku gerbo kok iki lho, bisa. Arep ngewangi karo skripsi kok ba piye? Skripsi opo, Bapak opo? Nggak sekolah itu kan bagian nopo malah bingung ngaplas ngaplas aku di lama aku ke rong tahun tak ngaplas bagian ngaplas apa sih selamat siang oh kamu kan Santi Suaran Sabo Santi Suaran ulang ulang kudo kudo saben galen cuma tapi kumpul cini kumpul berdebat jadi bencana pun tak sahkan iman namun nanti kini terbang kembali kembali tempuh dan kami dengan cinta yang penelitianku ngono. Oh, kayak kon-kon jadi tim penelitian. Lah iya, gelem apa ora? Gelem. Penelitian apa? Ada kandang.
Ya apa ya sembarang sih ini salah teliti apa ya? Bisa aku anu tau. Aku yang pasang bareng ya. Kalau pasang kok. Dikira beda. Ayo tak. Tak, tak, tak. Aja seru-seru di kandang sing nyoting apa. CS kentel iki. Mas Gareng, ketoke bener omong kanca-kancane sampean karir ingin meningkat. Aja aku gareng demit kesane medeni. Gareng ono gareng tralala. Gareng Semarang, masa gareng demit lo kesannya kaya rapi lo mas gue mau gareng ijinin lo sono lo gareng ya maksudnya masih mencari tanda si loading ya reng tan keno Mbak Yutika Suprojo. Oh.
bejo persaken kijing miring kalian sarung jagung sampun dipun pinangkani Mas Gareng. Wah, plus ora lumrah. Ah, yes. Luar biasa. Anak itu kok jadi kaset tuh, bareng. Maksudnya kowe aplikasi-aplikasi tembang-tembang mocopat itu, Mas. Nggih. Terus aku latihan anu pelok padat enam. Lari turu wis tak kelayan di guru iki, Mas. Mas foto iso. Nggih. Mboten mangun jar mari to, mboten mangun. Ninggalkan terus kan. Ya, ninggalkan terus kan badhe ngantri sinten. Ya, sakira nggih. Gomsang iso ora? Saget ya, ini maju ini. Ini karo angga ya. Minal khamsa minal khamsi dan artinya. Sekumpul ilegah kakung suara putri. Apa-apa? Nama Mas Rahiman? Toyo-toyo pemantan putri di sakti. Ya, panu-panu berjual tempat. Awi wah. Orang Rahiman masuk ini, Mang? Anggrang tukang kakung sekolah. Sini, Mas. Rahiman? Rahiman. Wanudya kang sedaya warna batuk nyelo cendeli pripat nanggal sepisan nak kemedhep darah sempat. Piye sih wong ayu kok iki kok wis bener dicondro kok sao? Heeh. Aris nanggal sepisan pripate ngolan-ngolan nek kemedhep darah sempat bangkeane nowan kemit bener sih. Artinya apa? Ya mesti ku asu. Kolam lambene lebelar sempal. Ya ora. Lambene lebelar sempal. Lambean. Lambeane. Ya, kangge bawa nek ngono yen. Ayo. Ha. Semarang yo meneh. Nah, apa kanggo ya sak sirmus pokoke sak iso apa kepilok men. Ah, iya neng, ilir-ilir. Nah, Mas Gareng menyambut jahe ben menerjemahkan. Kok yang udah ngebeno? Ya, wes mi ini gak katersan bahwa ini dandang gula, ilir-ilir. Bawi tembang dandang gula. Kipas tentur semilir. Kau ngerasa kalau ngaji saya berubu ya? Artinya? Alah, tanaman padi tertiup angin. Artinya lo, artinya para petani yang sedang bekerja kurang nih di sawah. Bekerja ya ono sak petani itu ada petani tambak. Heeh. Ono petani sing agraria lho nek pesawahan kene. Betul. Ah. Wong kene biyen tadi asisten menteri kok. Menteri kok, Mas? Ketahanan dan pangan. Lah kok bayarannya petong buruh lima yang rong dino kerjaan terus bayar berapa pulang makat mana kamu ya nah sinavola terlihat menyenangkan hati parine
terong gede-gede. Apa? Terongnya gede-gede. Terongnya sinten? Terong gede-gede. Terongnya sinten? Terongnya Pak Tani. Palome pating grendul. Kedange tawa-tawa mutut-mutut pocoke remono rambut. Isih nom kuwi wis dawa-dawa. Iya.